ini bodoh cukup bernabi. Ayo pakai sore udan. Rai tak ganteng tapi api keteraudan gontor. Tapi ya kamu kok wis semangat. Situ lo Mas. Kamane nyuruh. Jaman saiki jaman wis maju. Akeh wedok rupane ayu-ayu. Kudu arek lanang gayane nesu bareng ketok duwe abang ngomong Mas rabien aku. Iku ngono jarene wis jamane. Tuku kayu gak bongkoan rupane ayu pinter golek utanan pinara ingkang sekeco miraken kidungan hidup silaturahmi sistem tahunan kanggo ngeraketmu amane sedulur mulane wis bener jawenene koyan senajan hubungi sunah jadi kewajiban sifatnya gak muncul braho uga gak nyebasetan
tapi mau uri nangane kapusyayang mulane wis bener dianakno ruwatan kanggo jang persatuan kesatuan sing dijaluk besone slamet murah sandangan pangan rakyate tentrem ayem ya sampai kegerak alhamdulillah kalau niki ngerawui acaranya masyarakat sebodo bancan dalam acara sedekah bumi utawi luar desa pancene nggih nek diarani bumi itu bukan milikmu lah milik sapa cari milik sing kuwasa lah mulo kali jenengan iki namung sak dermo manggon sak dermo ngandeni sandang pangane di bumi namun tamene yang di bumi mulai bumi itu boten milik sinten milik sing kuwasa lah bumi dia niku mboten rupa desa sing bersih rapi kados desa sebodo iki mboten tasih rupa alas gong lewang-lewung dibabat kali sing babat desa sampai bersih ditinggal sawit ya wong nang arani jarene mungkin itu dipundi-pundi iki lho sing babat tanah iki biyen para leluhur nanti aku suwun iki Mas udan penonton ini semangat bodoh ngadep ini kalau sih ngadep rono ya bodoh sih ngadep rono wah ini masyarakat ini kan kompak mulai panjang ini nek rukun itu gak mungkin terbentuk acara sing semerian ini bodoh makan lagi nek ini kerukunan warga Bapak antusiasi warga, terus acara sing meriah kalau kita ini. Mulai itu dimakan kemauan, sapi barengan Kabupaten Jaya, pamongi sepatu lurah itu wabeh, kadungan wakil rezeki. Masyarakat itu wabeh, kadungan segera waras awake. Didono balak lan belaye, dikunci napake sadang kelawan pangan. Tandur pun sampai rugi pun sampai tanduran dipangan orang nek iso sing menguntungkan tanduran itu subur nek subur insyaallah Allah tenang ajak melakukan yang menggunakan sak yang 500 boten dijek mau sarombongan akhirnya lanjut gak nyambut gawe sing ngomong-ngomel nyambut gawe dolek koyoan gak ngilingi awak sapi dedel duwe kepingin sopi aku nombor tokel anak dijentak aku penembak sing paling kendel gak tau oleh aku semok wayahe oleh kandare kecekel saiki aku wis kapok
nek saiki gak tau apa duwe titik nek gawe tuku rokok saben sore aku budal ngolok padha larang regane tak dol nang warung gawe suwike sing dodol suwike ayu rupane mula warung mesti payune aku dhewe sing nglakoni duwike padha tak jaluki sing dodol suwike jange tak rapi baru tak lamar kagak panci namung semanten hitungan kula pinarang ingkang ngomong sak lombruk itu kamu ngake kepala sing musuh kepada tanggane budi dikira sak lombruk lho terus sopo dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamu nganti lengser srengenge kono kene aku nunggu kowe tak SMS lambarosi yen tak telepon malah kok pateni manggel aku yen kebetul pipimu mesti jiwa mulai lah nyanyi kok bongkot itu sore gue wis nyanyi terus sore punya bengok yo bapak sing penonton kene kok pengen suara aku pengen suara mulai nang yo kata bapak yo enak tak enak dulu aja bayar oh kok dulu kali apa kita enggak langsung baca itu orang kau menyanyi tok betul kali orang kau ngedul tok betul kali kok itu enggak kok oh jadi penonton kabeh seluruh staf karyawan dan lurae didongakno ngono ya didongakno kancamu Dule mentak. Loh, apa-apa disyukuri. Disyukuri ae Pak. Rezeki sedikit apapun harap disyukuri. Insyaallah barokah. Terus suwun dulur, masalah. Ini Mas Slamet ya enggak masalah. Ayo, enggak dosa. Tapi enggak perlu nang jone tapi kok hari itu kok oh ya paling kita bilang si benar Pak wes ayo duduk itu lewat tarian loh itu kalau lewat tarian jangan nanti itu harus lewat tarian. Ayo bareng-bareng aku. Mangan kacang setengah siji. Cakep. Wong segoto bancang tak dongakno akeh rezeki. Allahumma amin. Mangan kacang nang pinggir sumur. Cakep. Wong segoto bancang panjang umur. Allahumma amin. Mangan kacang ngombe jus nana. Cakep.
gotong bancang nduk kandang cepet lunas. Allahumma Amin. lawan kacang rutun nang dodo terus mulai tangga panas go bancang muga-muga aku nggawa rondo. Allahumma amin. Sing amene buanter iku rondo jelas. Kon aja ngomong ndak londo. Hah? Kon tak sikili lak dipegat rondo tuwek yo. Wah, wah, wah. Kon ngomong rondo ae. Wah, membuka kodrat. Ojo ngomong rondo, ojo ngomong dipegat terus. Kon ganteng-ganteng ora payu. Ya gak apa-apa anggur daripada kon disawat botol. Disawat botol iki tetep barokah. Disawat barokah sih. Disyukuri ae. Soale kon ganteng-ganteng kok ngapro. Nek kon iki ganteng asli temen. Kalau masih ganteng kan duit kok akeh. Gak apa-apa. Senajan kok ini belum masalah, udah ke sore. Ayo, Oh, ini nyemuk-nyemuk. si nonton nang dhuwure jembatan. Oh, senduk jembatan. Mulu-mulu gak sih kepesing barang, man. Masuk. Belum tak sih ke kono. Ke sore tak wasno sampe diwangi ono sing tutupan bodoh. Ono sing payungan. Ono sing diwangi udan-udan. Matur suwun sanget. Lot-lote kepengin ro awakmu to. Doka, kepengin ro blegare Lodrok Budi Wijaya. Lah iya, kan kepengin ro aku ambek awakmu tok. pemaintasane Lodrok Budi Wijaya. Iya, matur suwun sanget karo panitia. Sampai bila wangi diwoprok nang gone karo. Lah iya, matur suwun sanget panitiae, yo perangkat desae, yo wargae wis nekakno Lodrok Budi Wijaya bengi. Matur suwun. Awak dhewe merasa banget ditekakno. Bapak sapa sing ora? Bapak Slamet, Bapak Yanto, dan beserta perangkat juga panitia. Iya. Masalah kayak teko, sego teko gemerut ya, jajan kotaan gemerut ngono isine ondone, ono pastel, ono gedang, terus ono sandal. Wah, kalau kita ini sandal sing viral itu blok. Oh, sandal dilulu itu goreng. Oh, sandal roti yo. Lanjut jadi lambemu. Namun aku turun geremong-geremong panitia terus rasan-rasan. Rasa-rasa ndoko. Lodrok gorong buyar itu kate ndhewe maneh gitu. Oh, jamine kak nomane. Jane nekak maneh gawe bulan ngarep. Iya ta, Kon. Oh, nek iso Budi Wijaya nang kene ditekakno benungan arene. Tapi wong ini nek ana gak Budi Wijaya rugi lho. Wah. Rugi. Sing rugi apa mbek kon gak kartun. Tepuk tangan, kita bareng. Tepuk tangan. Tepuk tangan, Ada tepuk tangan. Apa punya tepuk tangan nek tanpa saweran? kon ku bayar minggu kesedaran saweran. Lo cepet batut. Pokoknya aku ngene iki lho. Kaya kon yo apa? Aku gak tau udah kayak saweran. Terus, Hah? jangan apa? Lu jaga bayaran. Jangan dikai payungan. Oh iya, nek tak cek ngomong menton lah. Arep-arep kon. Kita bantu bensin lah, omahku waduh. Gue sosok kangen ngomong. Awak ngomong ini tuh dikon monitor, tak dikon ngomong kok. Dikon monitor mbak lagi aku. Iya, ayo nyanyi aja lagu-lagu. Bawane iki adem. Bawane adem. Dibur cek nih penontonnya ki seneng. Oh iya, bisa dah. Bawane iki akeh. Bawane akeh iya. Saya garap nih Mas Slamet Yanto. Nyanyi. Nyanyi. Ya aku nyanyi rungokno. Aku juga tahu nyanyi. Oh, Ono tangis kelayong-layong Tangise wong Sewadi api Gendong ono kuncen ono Yen wis mati Ya aku nyanyi ku melo. ya awak, jadi kawan ngrungok. Maksudnya melo aku nyanyi ku melo. Ngono. Masalah melu sing piye ku? Melo.
bengok. Bengok tau bau. Nyanyi bengok. Aku bengok. Ono tangis kelayung-layung tangis wong wedi mati gendong ono kucek ono wis mati mongso sing salah iku doktere durung waras kok diculno kasusé kamono to Apa? lambe mbek lambe kuwi batuk ngono lho to arek ganteng